Sugeng dalu Mbak Limbu Mak Canggih. Salaman riyin nggih. Bukan muhrim. Oh, Masya Allah. Jenengan tambah mriki kok tambah ganteng. Risik. Nang aring kana jangan kentang, tetep jangan kentang. Nek nang Banyumas ngalah nang aring wetan apa? Nun sewu, nek nyong pipisan kok karo dodok karo tongkrong, kok bedogolku kang serah. Oh, anak bedogolin barangnya piye mau iki? Madya waras Arabitane nganti papan duduknya kali motor iku papan Kok rame kaya tanggapan? Ya rame ora. Ngopo kowe? Gone omber-omber lho, masa ndeket desel-desel maksude kepriwe? Wong kowe kok sing gatelen. Ih. Gatel kepriwe wong adem lah ya. Lah yo adem giduan dadi gatel. Giduan kok anu penyanyi kae. Kayak biduan yo. Wis ganti. Ngawur yo ganti wong. Kaya wong wedok yo aja ndepek-ndepek karo wong lanang. Lah iya kene aja atu-atu kene. Wong bukan muhrim. Ning kene iki nggon santri. Oh kene nggon santri. Jumbuh karo jeneng desane. Jumbuhe jeneng desane. Pesantren. Pesantren Kilat. gila. Wong kula sing saking pondok mboten sombong kok. Wah, pondok apa? Pondok bersalin. Oh, podake pondok gurih barang. Nggih. Iki ngaturaken sugeng dalu iki dalu po isuk. Dalu. Sugeng dalu Mak Canggih, Mbak Limbo. Oh nggih. Wilujeng dalu Mas Gareng, Mbak Rini. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbu Mak Canggih. Salaman riyin nggih. Bukan muhrim. Oh, Masya Allah. Jenengan tambah mriki kok tambah ganteng. Risik. Iki kaya saya suwe no. Loh, Reng. dangu mboten nepang kali Bapak Atno niki. Lah ya aja suwe-suwe. Niki Pak Atno sing suwe-suwe. Yo ngono. Iki Nanti ya yang nggak kebagian nanti di transit nggih.
Apa arepe di kei kabeh? Kei apa? Ayo kei salaman. Lambu lah nyong bahasa kene sing anu serba nyong bingung. Lah yo beda. Ngapak bae ya. Nek kowe iki yo saka kulon ngapak. Banyumas ngapak. Banyumasan ngapak. Nek aku saka wetan yo Heeh. Dadi yo desa mawacara Desa mawacara. basa Basa, nggih. Heeh, nek kowe aku Jane aku asline Kebumen, Mas. Tapi saniki teng Cilacap. Oh, dadi njuk tiru ngapak ning kono. Iki sih saiki dijolke saumpama kowe sing dadi wetan. Kowe nanggone aku sing dadi kulon nanggone iya wis. Saumpama ning Saumpama aku gendakan karo wong Solo ngatas niku nggih. lah ya kowe dadine kowe monine Nek saumpama ning kulon Bata Nang ngari-ngari anu wetan ya boto. Sega. Sego. Oh, mata katarak. Kono. Ya putih, Mas. Kowe isine putih, sekolah yo abang beleken dhisik. Masa moto kotorok? Oh, malah dicetake ora pareng ngomong. Lah wong sego. Bata boto. Terus moto. Nek mata katarak. Kowe moto loro. Ora teges. Oh, moto. Lho, rumangsamu matamu pira? Ya loro kok. Loro apa loro? Loro. Oh, panjang. Wis gantian jajal gantian. Wong kok ora. Yang sing dadi wong Banyumas ya, Rika sing dadi wong Solo. Yo. Nek nang Banyumas jendela. Kesuwen temen sih. Jendela. Nah, jendela. Nek nang ngari Banyumas jangan kentang. Jongon. Konrong. Ya ora ya tetep jangan kentang. Lah masa jangan. Nek nang ngari Banyumas ngalah. Berarti nek nang Banyumas ngalah apa? Nang ngaring kana jangan kentang tetep jangan kentang. Nek nang Banyumas ngalah nang ngaring wetan apa? wah, aku ora wani ono. Basahat ngono. Ora ngerti jawabane. Ora. Wis gantian. Kowe jawab takon ngalah apa iki? Ngalah apa? Menikmati. Ngalah kok menikmati. Lha takon jaga-jaga jeneng Mas nek Banyumas ngalah nek nang masa kon. Lah yo berarti dinikmati. Ya ngelenggono, Mas. Oh, ngelenggono. Nggih, iki ning kene iki ngomong kudu ngati-ati. Ning kene nggone santri. Nyun ngapunten iki ibu-ibu sinden, mbak-mbak sinden, kula nderek ajar nggih. Ajar apa? Ajar golek duit. Lah wong niki sami senior sedaya niku ibu saking dugi mriki jilbaban sedaya. Ora apa-apa jilbab kowe ora mratandani yen kowe luwih apik ya ora. Terus sebabnya apa wae iki ina amanu biniyat. Segala sesuatu tergantung sama niat. Nek niate awake dhewe apik ya tetep apik. Senajan ora kudungan tetep apik. Gareng tukang sabaki pikan ya pinter temen ya. Lah aku ki mangane yo. Lah wong tekan kene iki panitiane gapek semanak iki panitiane sempak kabeh. Kompak, Mas. Sempak kuwi teges semangat dan kompak. Tapi anak panitia mau Hansip sing gawe aku gelam, Mas. Lha piye? Aku nembe teka kok wis dandan ya nang parkiran. Hansipnya Hansip loro. Siji lagi madang, siji lagi udut. Lah, sing udut ya tak anu jejer karo sing sebelah. Nah, sindene aja temen ki jenenge Riritem ki. Iya, Jon. Ayo temen yo. Sing lagi madang karo cekang karo ngomong. Wah, ayu-ayu kan sing sing pipise karo ngadeg iki. Iki berarti ya sing diomong nang iki. Matane katarak kuwi nek ngomong ayu. Ngomong ayu matane katarak. Padahal ora ngerti nek pipise karo ngadeg. Lah terus aku wis lagi gugup ya. Nenteng-nenteng tas ya. Nyong krungu, nyong kan peka ya. Sanajan iki gendinge jagane seru-seru banget. Nyong krungu parani maning. Mas, jenengan mau saja nopo? Mboten, Mbok, mboten. Orang ngomong segono kene akeh banget ya. Mambra. Tek-teplek. Mas, nun sewu. Nek nyong pipise kok karo dodok karo tongkrong, kok bedogolku kang serah iki. Oh, anak bedogole barang piye no iki? Ning kene iki aman ateges aman ono Pak Linmas. Linmas. Oh ya Pak Linmas. Ono iki apa
Ormas apa iki? Samudra Pancasila. Pak Pemuda Pancasila kok Samudra? Pancasila. Pemuda Pancasila. Iki sehat nggih, Mas? Nggih. Iki saking amane wong kene. Saking amane wong lanang bengi nguyuh dicekel. Saking amane wong lanang wengi-wengi nguyuh dicekel. Dadi ora kena. Dicekel apa? Lho ya dicekel ora dicekel ya mempret-mempret Mas. Lah iya saking amane ning desa Seruki wong lanang nguyuh bengi dicekel. Mergo nek ora dicekel mobat mabit. Ya kayak bedok kaya dene bedokul ke mau. Iki beda karo nggonku. Bedane ning nggonku wong wadon. Kepriwe? Wong wadon metu bengi saking amane nguyuh digusah. Lho, dene digusah Mas? Ngapa? Digusah. Dene digusah kepriwe kok? Aku wis tau krungu. Kepriwe? Ana wong nguyuh. Laku liwat nang wong wadon nguyuh. Moni. Ngono kok. Kowe udah digusah. Kowe ventilasine lho lagi bekerja. Lah ya tak kira saking amane ning ngono wong nguyuh bengi digusah nek wong wadok no. Mak jalaran nguyuh, aku mau dadi kelingan pas aku lagi gugup jenengan wis kelamin, aku urung kelamin aku pipis ya. Mau siapa ya? Kie, kie karo kie, bocah telu. Nguyuh, aku kan ganten-ganten wis no di situ, ora no di situ yuk. Lah begitu ke bocah telu ya tak titeni sing pertama ya golek nguyuh monine kepriwe? Iya, sing ki si mandan kandel wae. Sing mandan kandel. Iya, tak kena monine kaya pecahan kaca, Mas. Kuwe lho. Sang. Ono wong nguyuh kono. Aku kaget yo, aku karo utek. Ih, apakah ya kaca pecahan kaca anu sing diteralis ki lho. Aku etok-etok. Iya, aku nang kene etok-etok apa? Etok-etok. Iya, etok-etok krungu ya. Etok-etok krungu ya. Lah nyong mandan ke Kendal sing kepindo, Mas. Ya. Heeh, jan. Aku mau ngelus dada, Mas. Lho, piye ana wong kuwi wong kayak ujarku karena wis tak pateni. Kayak dene ana suara kayak mani. kuwi wis kondor berarti. Wis apa? Ora. Lambemu. Ora iki nang kene kon Pak Kiai mulus ngene kok ngomong orang udu Kiai nek nek sebelum udu Kiai. Apa? Kiai. Gezai. Tenan to Bu, nggih nek teng suni gezai. Gezai. Ora nggo set ya. Nggo set nggo ye. Ngomong tunggrong. Wis dong. Apa ya? Napa nggih Mas Ragil? Gezai iku ya. Oh. Iki kawasane Ragil yo, iki Ragil anak gezai iki. Oh. Gezai skambi. Wah, tuh. Sing siji urung. Sing siji sing kali dhewek kasih paling cilik. Piye ngene? Mandan angles aku ora kaget. Lebih munine mung sewet. Oh ya berarti isih cilik. Dadi isih cilik polongane yo isih cilik. Oh ya terus bocah telu jebule ngerti bareng lagi pipis tak injen tak titani ngerti balas dendam. Aku nguyuh terakhir ya di ngrungokna. Kayak miki nggo wadonan. Sini yo nguyuhe malah mene tong. Ono wong nguyuh kok nang. Lah ana sing angel tak pipisi bae Mas kok ngono. Walah iki jebule mipisi cipuk kebalik. Seng. Oh seng. Seng lah wong napi lanang angel. Beda karo sing pojok dhewe. Nah, pojok dhewe ya. Masya Allah, ayune lah. Salim rin Bu, Mbak. Masya Allah. Iku wong kula sing iki kula tembe 16 tahun kok. 16 tahun. Masya Allah. Oh, jatuh. Bintang tamunya bukan cuma kita loh. Ada satu lagi. Yati Pesek. Ngawur Yati Pesek ngono kuwi. Pesok. Lah iki pepundhene kene. Iku pepundhene. Pepundhene Madya Laras. Allah. Aja luhur ketuban. Punden bahasane rada halus. Halus e. Ya nek luhur kan makhluk gaib. Lur niku. Luhur ki makhluk gaib. Asmane Ibu sinten apa enten? Ana ture dene aja banter-banter lho. Lah aku ora cedal kok. Dadi ngomong ere kudu cetha. Tur. Ki. Sapa? Turi. Kok Turki? Puturi. Iya turi. Turi-turi putih ditandur ning kebon agung. Kayak diomongi Bu Turi. Nek dahar bakso hati-hati. Yo, Teng. Nancep. Nun. Mbak Riri. Dalan. Nggih. Sinambi guyon maton. Heeh. Dipun selingi kalian
hiburan. Nggih. Niki disapari ngapunten nggih para rawuh sedaya, Bapak Hajat, Bapak Kades, sakjroning prangkatipun Ibu Camat. Oh Ibu Camat Ibu Sri Wahyuni leres. Nggih leres. Nggih, anu tesi teng mriki napa mboten? Apa kandur? Berarti kandur Bapak Kades nggih. Bapak Sahat. Bapak Sahat leres nggih. Bapak Kades, Bapak Antonio Mahardika Krokodilo Kombardino. Iki balane tung-tung sahur. Aja sembarangan. Wong kepala desane Sahat itu wis ngemu teges sing apik banget loh. Tegese. Santunan untuk mengayomi masyarakat desa. Serune niki secara tulus dan tidak pala pilih. Oh, berarti tulus dadi ora pamrih. Nggih. Anane ora ndeleng sekang jiwa, sekang sosial Bu Suki, Bu biasa mung kabeh dirangkul dadi siji. Hatinya itu selalu untuk Mbak Riri Ritem. Kok ya apa gelem Pak Sahat? Sahat jumpa pertama. Saat. Oh, saat. Mbok jenengan dereng ngertos nami lengkape kula. Oh, dereng kenalan perkenalan Mas. Nami kula Riri Ritem Pigiarsi. Ritem Pigiarsi. Riri Ritem Pigiarsi. Urung nasid, urung lengkap belok kalimat we. Riri Ritem Pigiarsi Sutarsono. Masya Allah. Oh, sing terakhir iki bodol apa, Bud? Budik apa kepriwe? Ulangi. Riri Ritem Pigiarsi langsung Ritem aja digabung. Oh iya. Riri Ritem Pigiarsi Sutarsono. Lah iki sing terakhir iki. Buta terong sing terakhir iki. Riri Ritem. Kowe ngerti ritem? Ritem kuwi alat musik sing onine kuwi cekrek sing dikek-kek nambah pecirit. Dene kan pecirit. Tonek ki anak pecirit nang kene. Oh, mboten. Nek ora percaya donek ki sing dikek-kek nambah. Lah iya jenenge pecirit. Udunang kono piye, Mbok? Gitare landung. Canglungane landung. Ritem kan artine, Mas. Ritem ki apa? Rine riwayate ora bakal meteng. Lah ya meteng kok ngendi apa ora meteng cungure. Loh, aku pas angkatan ya, Mas. Aku ki wis telat ana 7 bulan. Aku ki maras banget, Mas. Woi, aku maring dokter kandungan bidan, ya. Bu bidan nun sewu niki kula priksakaken anu sajane kula niku anu angkatan. Oh, angkatan. Nggih angkatan kula pun 7 sasi niku telat nggih. Mbok isi kados niku nggih. Lah begitu Pak Bisen. Nggih di USG lho, Mbok. Rongsen. USG. UGM. USG. Lah begitu pas USG bidane mung gedhe-gedhe mawon. Lah piye? Lah Mbak Riri niki mboten perlu USG lho. Kepripun sih Bu? Nek jenengan USG mangke biayanya niku mahal. Jenengan niku mboten usah USG, anaknya pun ketera lanang. Sudah ketahuan laki-laki. Lho nang apa sih? Lah niku pun wonten ndase kali gulune atus niku. Kowe utu bayi nyuk Apa? kowe anak tuyul. Udah anak andul lho. Lho, masa niku kudu di USG lho. Nendang-nendang soalnya deglak-deglak mangdur anu ndang iweteng atus niku lho. Mulane nggawa karet. Jireto ming mburi. Jiret ndase terang memburi. Lah iya men ora ndang ngarep. Oh, ora nganti wujud sege ora. jejel Mas Ragil anu jiretnya jejel. Kepriwe? Hah? Kowe biasane ora njreti sing ngono kowe. Mangga Mbak Libu Pak Cangi wonten pamundhutan lagu sing halus-halus napa? Wah, suruhan. Niku kathah sanget Mas Gareng. Jan kae kok lagi KKN. Ya. Niku meratandani warga masyarakat Srune niku remen dateng seniman. Iki tak wacane sik. Ya. Sidu. Nodat Endi? Lah iki sidu. Kue ora susah diwaca merek kertas iki. Sugeng dalu Pak Dalang Subarno, kula badhe request. Request, aku rindu padamu. Aku juga.
lagu loh. Liwat Angin wengi belakang. biasanya angin wengi ki monine Dene bes entut nih angin wengi wah biasanya beda kan. Itu lembar pertama. saking Pak Warsito. Warsito. Oh iya Warsito. Oh. Terus si Jimani. Oh, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki Dalang Subarno, kula niki Bapak Suwanto RT 2 RW 4 badhe nyuwun lagon tole kontole. Tole. Oh tole Wau sampun lenggirang ayu-ayu. Siri-siri kuning. Kowe katarak apa kepriwe? Mandang. Sri Huning kok siri-siri Huning. Oh Sri kuning oh tulisannya. Randa nunut sementen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Randane niki sapa iki? Sri Huning kali Randa nunut sampun apa dereng? Dereng. Monggo pilih pundi Mbak Riri. Iki waca sik kabeh apa piye? Mipil mawon Mas. Diteleng riyen Nggih nggih. mawon. Nggih niku riyen sampun mbok bele badhe dipinangkani nggih. Monggo. Niki sing dangdut-dangdut mangke nggih Mbak biduan mawon nggih. Nggih. Oh, ana lagu penyakit kencing. Lho kok iso? Anyang-anyangen. Ayang-ayang iki. Apa wis ganti Mas? Ih, ana maning. Apa? Sing lagi spiral kae Mas. Viral. Kowe nek spiral bangsane sosok Ayudi ngono kowe. Sing lagu apa ke? Kawinan kontrakan. Kawin kontrak, ora kawin ning kontrakan. Apa wis? Kawin ning kontrakan digrebek membak hansip. Kancaku. Maning ning kene ya ana sapa kapsul sek. Kapolsek. Polsek Kapolsek. kapsul sek Kapolsek. kapsul sek. Kapolsek. Yo, sek. Ono bapak kentawis sembarang kuwi. Nun siapa? Kentawis. Tentara. Lah yo nek Orang saya dibasake. nganggo banyak romo injil yo kentara dadine kentawis. Ya wis begenggek begenten. Iya, balane kuwi barang. Enggih. Anu mateni gareng hukumane pirang tahun, Pak? Weh, berat iki nak jantong ngene dipateni ora mati. Iki aku wis kebal kok. Iki otot kawat balung besi. Ana apa? Dengkul perkul silit seng. Hah? Kowe arep mateni sebelah ndi? Bot. Atos kabeh. Lah iya lho padake. Nggih. Langgamipun Sri Huning mawon apa nggih? Sri Uning. Nggih. Monggo. Monggo dipun